pamawasmu. Apa dredah sing ana ing alas Lokasraya kuwi kira-kira bisa ditumpes marang salah sawijining warga Karangkemuning dhewe apa kudu ana wong liya kang bisa ngendhakake kridane begal Lokasraya. Menawi kula ningali solak bawanipun singa wedhus, singa nekat, singa wana sak kanca. Menika piyambakipun ajem wengis. Kados dene warga mriki Karang menika mboten wonten ing basis kulawa. Ngadepi wontenipun begal. Menika galak sanget sekti Gedhaya Mahabharata. Dipun bedhil menika mboten napa-napa. Pun pedhang laka-laka pun tombak nyekakak. Nah, iki ngene. Kene iki Demang. Bahasan seliramu ora basa ya. Oh, sampeyan iki Bahasan Ki Demang kuwi ngomong matur marang ingsun ngerti dong dinge begal sing ana Lokasraya banjur ingsun ngumun aja-aja kuwi Demang duwe sambung rapet karo begal kang gawe derdah. wah boten. Estu boten kula menika pinangka punggawa ingkang dados tinulata wonten ing wewengkon Kadipaten Karangkemuning. Setya tuhu kula menika namung kagem Kadipaten Karangkemuning. Kula menika manut miturut andhahan kula. Telik sandingkeng kula sebar wonten ing alas Lokasraya. Sunga wedhus sak kancanipun mila kejengsan. Mila laporan menika lajeng kula catet kula tulis ten buku. Kula aturaken dengan Adipati nyangga. Apa bisa tak ugemi aturmu? Demang. Pantes kula niku ora ngapusi. Kula niku mesti ngapusi. Nah, Estu. Lae dumugi batas kula menika namung bekti kula kagem Kadipaten Karangkemuning. nah, wis ingsun percaya marang Ki Demang apa meneh Reki ana patih. Tentremke nggih anakku, kok kaya ana ketebang-ketebang.